Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora padha ngeceki pelem iki lho. Peleme wae dirontoki. Aja gething. Lho kok jare sing iki? Ya awas sekali. Masa aku belajar? Ini. Nyambel tempe. Mbak, boleh jangan. Belok. Dalam. Tempe kondi. Iya. Sore gamane jagane. Nyah. Ya. Beri. Benjot iki lho. Ya matangnya. Enggak benjot. Iki acara apa lesu? Raker. Guru-guru TK. Kok kates? Enak. Apane sing kok kates? Iki lho. Lah wong kuwi iki pelem kok kates. Atas ya. Sewegre kae. Kuwi kulit dipangan sikae. Kok kondi jere wong kene ngemper ngene kok. Iki lho. Pon kan? Mau. Metu jika mang eh. Ayu. Halah. Semang ngapain? Netes we. Netes. Wes tenan gawe. Loh. Zaman apa nek netes kan? Aku meneng tenan gawe. Ini mau kelondongan sitok mau. Separuh nih. Gua anggapnya boluru gitu. Boluru bisa sitok. Apa? Doke. Emang nama nasi. Lah berkonti ya? Dijak ngopi sawut toh. Teman tak siji peleme wis. Nedang ding. Sare dolen belak. Terus kerjaan bareng ya tinggal nek. Iki krokote sak peloke iki. Enaknya kok. Ndi, Pak? Muting aku tak seneng. Lek ku sing melanuk dhewe lho. Nyah. Anu, aku. Jungok kene lho, Kang. Kilonya. Lagi karek ini. Iki HP ini siapa iki? HP ku kan. Oh. Pinggir ro gak apa-apa kan sampai napeli gue di rono ya. Napeli nggih kok. Kayak kono ya. Kakek mulai ya no. Tuh apa? Jelas gile jalur kuwi. Sana budi dong, jangkrik dong. Sing tukang ngentekno pelem, Enggak ngerok. ngerang-gerok. Enak, Pak. Matang. Lagi landing. Pakku. Tak dono Pak nek mateng. Tidak di Apa ketok? kotak iki. Bote aku kondang kok. Mripat tetes. Pak mateng ya wong nasi. Bote langsung loro mateng aku. Lho bener kapok. Belum. Udah itu anu ya. Begini-begini ya, Bu. Menurutnya wis tripod. Tung. Nganggo nyawan kono kuwi Oh, tidur aku nang tripod kok. Nah, gedang dicepno. Cagak lho. Enak. Wah, mak dong. Endi? Kok YouTuber kuwi lho wong wedok kuwi. Kok kan di salahna ya. Ono ae anu terus ngati ki melok sereng. Ono arep apa? Otomatis sih. Iya. Sing kayak cagak lho. Ya, tripod. Lah ngotono. Untuk negrek wong. Heeh. Ki wae dek cikan. Apa ndek dipangan kok? Dulu sak pokoke kasih Kak. Pokoknya senangnya pelok kan malah. Kowe ngocek ini apa ora? Wes. Aku peloke. Aku gitu. Pangan ora ora tetes. Peloke
kan awet. Ora dagingnya tapi awet. Kok nastar ya? Masa? Asin. Lah, gosok. Wah. Bareng anu. Iki plae berosot. Gila Mas Cika. Ada sah. Emang buat nang kono tukul aku wae dadi wakaf lho. Dek tukul lho. Ya malah ora tukang. Dari anu kan ya? Aku sampe nek bubur. Kok kan nyampe sih. Tokno kabeh, tokno. Anek tamu tokno kabeh. Piring-piringnya tokno. Jambu kuwi udah tukul belakang. Wakaf bubur ya akeh. Nang kono kula tak jaluk. Ndi? Kuwi nang gedang tukulan. Jupo lah. Iya jambu yo wakih yo. Apa tak kan malah ning omahku. Iya jupo lah. Iya. Kakak nurut ngono. Yang berdua. Ndang Anak mahal. yang dua nangkok ki ndang anu kayaknya. Randuwe wete. Adang tingtung, adang tingtung, adang tingtung, adang tingtung, adang tingtung. Bapak tak kon korban. Lek yo ono Tukulan lho. ora ngarep yo. Nganggur. Ora Ini wani. jambu ini kita lho. Ora wani ngono yo ono. Ada buah ki pengen makan buah. Nah. Men aku yang tani anak buah apa ya? Langsop. Kok langsop? Gelo. Mata kucing. Jambu. Moto kucing, moto kucing. Kucing rong uwet aja. Nang mburi siji Enggak kabeh. duwe kok moto kucing. Lah, wis nek kumpung kuwi ya mata kucing. Iki lho iki apa jenenge? Klenteng. Klenteng. Beda tuh moto kucing. Mburi siji ngarep siji. Wes walek saiki ya. Kembang mburi. Iki lho. Tapi sing ngarep elek ya apa? Ana sing kandel ana sing tipis dadi. Pamon mek anu, gue anu Kayaknya apa ya? Setek. reso menek langsung. Lah setek ndang wo, ndang Ndak kokon. ndang itu. Jambu air ono, jambu kristal ono, jambu isi ono. Sing mateng sing wasis jane. Apa? Dalam itu. Tapi nek wis akeh semateng kayak gak enak itu. Seger iki kurang ngono. Masa cek menjelas mangan tadi ogah. Kan lengan dulu. Ku. Apik ya nek dulu. Wong yang wis lapanan iki. Lah iya. Aku malah nganggo, aku ora anak, aku ning HP tok. Iya aku. Kak bilang. Iya, bunder ser. Lemah Lah dong ini ya itu. Kak bilang. Main junior. Itu iki. Tanah Tanah. sana wedok. Kandungane wong itu apa sih? Lah wedok yo Rusak. pas saya siji. Rusak. Pas operasi rusak aja Wis terakhir lagi. Iya. Rasa kabeh wis terakhir. Wes anake lengkap kok isu. Wis enek wedok enek lanang. Dan dia kan keguguran bolak-balik lho. Oh. Jadi dia wis rasa kabeh. Gak Ora ngerti. terakhir. Cuat. Omongnya cuat. Wis entar apa nih? Kuwi jen mana no? Pantodok. Tikus Tikus iki aku nak arane. Kak, ketara. Yo, untune tikus yo lek iki. pancodot. Iku Yo. Kok iki mulai lek. Ini bocor yang Netes anu. lek. Nah, aku kemesenan iki. Mulai netes lek. Malam Senin dong ya. Apa? Iki mah Selasa. Aha. Minggu aku. Sangalamun sambet iku. Telu iki ya. Telu ki ndoke 10 ngono. Ndoke loro mesti siji kok. Lho, esok nang. Nah wingi temu separo. Kae peleme ya wis bro, wis Iki mana aslang lho. duhur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndok sitok, wong lagek iki kok. Artise Jawa Jawa Tengah.